Apa, Mbak? Simbah di depan rumah Dede. Iya. Isu-isu mak apa, Mbah? Kuwi apa jenenge? Gandos. Gandos, weh. Iya. Randa wae untuk guys, bye. Akhirnya bisa ngeremus. Satu lagi. Iya. Kilo baik kilo guys, saiki esuk sarapan gandos. Ki jangane ning kene tak cepake ning kene ki jangan tahu. Tahu bumbu rujak. Nah, iki segone sak cepake wis didelik ning lemari ndak digondol tikus iki guys. Ceritane ngono. Nah, iki bae sarapan isuk-isuk gandos.